perkara kare kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Nyayane ra Jawa-Jawa. Walah, pripun Di sampeyan le paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat lho ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora wis gelem ngandhake nendi. Gandak blegunduk karo gembal. Sumerante hawela. Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada menapa ing Ngemak Duka ngendikaaken inggih titah menika Kakang. Londolon. Perkencong warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Indra wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan inggih titah menika nggadahi pamutah. Lho, menika mboten pangling kados Panakawan atmajanipun Kyai Semar Pukulun menika Bagong. Ya Madiwati wonten dawuh. Wis kage, nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah, menika seret Pukulun. Ditah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Mula aja sok ngegungke dhewe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut. Ora mung ya aja dijabut. Inggih menika Di, ngatas-atas lho Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajaipun kok sampun gembol pepadi. Kakang Rada menika namung Bagong. Sampun kemengke. Menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho Di. Ming menika ngendhak dhateng saminipun para titah menika mboten sae. Wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Monggo. Bagong dipun timbali. Nah wonten menapa-menapa dikur kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih Kakang. Inggih. Kula aturi nyekejaken anggenipun lenggah. Inggih ngestaken dawuh. Bagong Panakawan Bagong padha raharja sak prapta kita Panakawan. Ngilaheng. Awi gena mastu namat Sidam sekaring bawana langgeng. Ngilaheng sekaring bawana langgeng. Naminipun Gomblo rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemudian mboten tahun 90-an kurang. Iya. Ulun kelingan. Niku lagune ngilahing sekaring bawana wutah. Lagi teka wis mutahke wedang. Padha raharja sak prapta kita Bagong. Pangestunipun mangadi. Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana Bagong. Kula pundi nggih jimat paripe dayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Marti Kunda teka menggok dalan pados toilet Pukulun. Kena ngapa sebab sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya. Ya Bagong, Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayogakna nggonira ngadhep.
Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyang kersanipun Iwang Bathara Guru. Nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang boten kirang sekeca Pukulun. Iya Bagong. Mekaten inggih Pukulun. Ah, Bagong. Padha larja saprapta kita Bagong. Pukulun Bathara Lodolut. Bathara Lodolut ora. Bathara Antarada. Ah iya. Wah, jan, laman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sampeyan ae Antarada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung sanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Antarada. Mugi kantang piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra. Ya. Pangestu lho tampanono ya Bagong. Lha pundi kok jimat barik. Trondolo iki aja. Aku ki ngajari kok kon semeleh tak kon sabar kok malah rasane kok iso ora kuat sabar totok mudar. Wes. Bathara Antarada notok Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patumu. Bagong Padharjo saprapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering nambi kala bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong Padharjo sapraptamu. Yamadipati. Hus. Ora basa anu Pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk Pukulun. Iya. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun angsal pinten Pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Lho. Wis Yamadipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakna Bagong. Sampun mboten kirang prayogi Pukulun. Yamadipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten ngalipun Pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa Pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi keleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, Latri sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun watakipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong pancen lu nek siram suwe. Remen kula Pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun. Ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih Pukulun. Ya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing endi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya. Lajeng sabar, Mbak. Ponokawan Bagong, dalem Pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petro nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Lah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula Pukulun. Iya. Ya, syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih Pukulun. Iya Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti
Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petruk nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku rak lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Lho Gusti, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan? Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petruk. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petruk. Teng mriko niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan kita. Gareng lan Petruk nggih teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suweneng suwe saya mrambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petruk niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petruk ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petruk. Heeh, terus jebul bapak lara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Salantara ya, Truk. Petruk niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Salantara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya, Truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan. Pada suatu ketika. Sabar lho, Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados-ngaten menika, sampun kados-kados dipun anggep kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala iki pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ya aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapak. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Tremberane. Mikul dhuwur mendem jero. Ah, mendem. Ana ora dipendem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho. Kita rembugan karo bojo kita? Nggih, aniki bojo kita ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning kayangan to, kula jak. Nek ora dijak teneh, ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae. Ben duja, tak uja Petruk Pak. Pada suatu ketika kekrek cengele. Mula nyok do dadi siji ta. Sabar. Mboten sabar pripun? Ah kok sing teko Bagong ki piye? Ha iki sing njaluk sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Mun iki sing njaluk Gareng nek ora udo ki ora iso mikir. Iya, Bagong. Iya, lambuk ndase tancepi rokok. Cocoba ora sasuluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli.
Pinter kowe saiki, Tru. Rembug kula menika janjanipun namung badhe nyuwun prisa Bu Kulon. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menangka dados dewaning para dewa. Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu Kulon? Petro kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Bagong, Nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karet sirahe. Iya. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulon. Aduh, Bagong. Aduh, napa Bu Kulon? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Narada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Milengking saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kali bapakne Petro, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul neng kayuwangan, cetha aku ngamuk neng kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati kamu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik? Anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Wae lah, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didom. Kula sing ingokke nggih pukulun. Aja pun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tenggo. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten pundi dunipun bapak kula. Ateges mboten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek.
Nek sampean mboten saged nedahaken wonten munduripun bapak kula. Sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dioseng teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah nggih menika ampuhipun Bagong wonten mriki menika. Wong bocah gecul murah-ucul. Estu napa kula? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kandha karo kita. Nggih. Niku harapan kula namung sampean Bu kula. Nek sampean ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Ya malah matur nuwun. Welah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun. Wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu di Pok Nirmala mbuku. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak purun mboten? Iya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek tenan. Nek kayangan kok waton muni sapenake dhewe. Monggo ta kula niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas kok kula. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun mboya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun kita kuwi ora dianakake nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten wonten piyane cipta ketel sara geneng. Niku yagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kaiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Para dewa-dewa. Kok nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, larangan dulu ora. Wong kok senengane ora membubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya. Bendo kapok. Rumangsane. Pukulin. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi. Masa mung wujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon perkara kare kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Nyayane ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampeyan le paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge.
Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat lho ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandhake nendi. Wong kang kaya kowe derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenengane Rama Pulun Bathara Guru anake lanang ora trima bagus kowe angling Darma ya edan kan saiki ya omongane iki waton nyelekep iki sapa iki Ulun Bathara Indra oh anake Bathara Guru iya kelas pira kowe diulang bapakmu Ulun ki dewa kok kelas pira? Bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niku ajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Gak kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedene apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Kerubuten nyandang ngocip. Kok nendang weteng lho. Kakang Rada dipun menampakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adi guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur sapaduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Namung semunipun menawi dipun tandhaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah, Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadeane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagat menika wonten ingkang nglairaken tegesipun gadah Sudarma. Nek mung diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudaya pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa singgal. Mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Tapi menika rak sak penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu ning njaba kok bali meneh menika ndas pundi? Wah, menika lho walah wis cilaka ya. Ora rak tenan ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh,
kayangan gon suci kaming duyui sak nggon-nggon. Wah, lah cilaka ora. Di menika das pundi? Yamadipati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger kaiwangan Yamadipati. Sapa sing ngakon Yamadipati? Sing ngakon Yamadipati sapa? Ah, Di kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh lah pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Yamadipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Yamadipati nggawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Wah, pripun menika kayangan kados mekaten menika dipun tonton. Ngambah Dirgantara. Monggo dimangga. Wong kang kaya kowe Bathara Indra penyakit gugu karepe dhewe mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Brahmapulun Bathara Guru wae ninggal bali Marti Kundha Manik ngambah Dirgantara ben dadi rasani mbok ben areng apa kowe nantang karo aku kowe nantang karo aku kowe ora minggat dibantangane Bathara Indra kelakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena pangin amak cemplungke kawah Candra di muka. Lho. Sing nyemplungke iki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Ya kowe nyemplung aku ya nyemplung. Ya, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho nene. Men ketok asik. Ya wong edan kendara dening aku tandangi regane ati kowe rumangsane wedi ya aku
Kepanasan kok dijoroke jak mlayu. Dipeksa. Aku nek kangsan marai sapa bae. Kudu dadakan aku ki ngono. Pripun ki lho, limbukan sik. Oh nggih. Ngono dadi lah peperangan tak tinggal. Oh. Lah terus limbuke sinten? Terus anggo limbuk aku. Oh nggih. Limbuk ra melu dhewe wae. Acara napa kene? Tasakuran. Neton Bapak Mesir bin Sastra Wiharja sing yuswane wis 90 taun, Yem. Nggih. Didongake panjang yuswa. Nek ora saka panjenengane iki Pak Lurah ora bakal nanggap awake dhewe. Nggih. Nggih. Pak Mesir bin Sastra Wiharja iki seneng ndelok YouTube. Oh. Kok nyetelke jarene Pak Ganevo. Oh, mbok aku tanggapke wayang le ngono. Dalange sinten ya iki wae dalang sing iki sing rusak tatanane iki. Terus aku terus diundang karo Pak Ganevo. Terus ditimbali mrene iki dados niki tasakuran netonipun Bapak Mesir bin Sastra Wiharja. Pak Mesir, untung Pak Ganevo ki asmane dijenengi Ganevo, nek dijenengi Palestina. Iso gelut terus karo bapakne. Ngawur. Yuswa 90 taun mau isih iso ketemu aku, foto karo aku. Nggih, nggih. Nganggo kursi roda. Nggih, gandeng akeh sing padha rawuh. Nggih. Didongake panjang yuswa. Nggih. Didongake waras sehat, awet momong putra wayah. Pokoke anggere anak-anake karo putu-putune iki do gelem ngangseni Pak Mesir. Pak, sesuk nek sampeyan sehat terus ki tak tanggapke sena setahun pisan ngono. Engko ora Pak Mesir bin Sastra Wiharja ki atine seneng, wong ki nek atine seneng ki sehat terus, Yem. Nggih, nggih. Nganti besok. Aku karang ming semono kuwi aku kena. Neng wis ngono. Oh edan lah. Aja nekat. Semono uga putra wayahe Pak Mesir bin Sastra Wiharja. Bapak Ganevo sak kulawarga. Nggih. Pinaringana sehat, ayem, tentrem, rukun. Nggih. Sing jeneng wong piyai sepuh ki seneng-senenge ati ki nek weruh putra wayahe do rukun kuwi wah wong tuwa wis bungah tanpa upama. Merga gula wentrah anak ki kewajibaning wong tuwa ora njaluk sesulih, ora njaluk dijoli apa-apa. Ngoten. Arep anake iki saben dina persasat iso munjung ingkung gajah. Nek kelakuane mrosal bedugar kalau dulur-dulure ora rukun, ha kuwi wong tuwa marai sedih. Nek sedih ki angel sehat. Ngono lho, Jem. Nggih, nggih, Mas, nggih. Nanggapke wayang bapakne iki aja terus pamer. Nggih. Bapak kok tanggapke wayang. Urung ana put-pute nek ditung dikalkulasi le gula mentah. Putra-putra wayang nganti tekan semene nganti do sukses ki piye? Nek ditung nganggo dhuwit pirang miliar. Ayo. Ora lunas. Mula nanggapke wayang bapakne niki aja ditung. Iya. Nek bayar dalange aja dinyang. Iya, nggih. Tenan kok padake ora. Aja kok nganti umur 90. Wong tua umur 50 wae adhe kok nyaur kabecikane wong tuwae lho ngiso kok. Ha nggih leres. Mula kudu diwet-wet Pak Mesir bin Sastra Wiharja. Ya. Nggih, Mak. Lurah ya nyatane ya sembodo. Ah iya, Pak Lurah ki nek ora entuk dongane Pak Mesir ya
ora dadi lurah. Nggih. Ngaten nggih. Iki widodari kayangane wis do teka. Widodari sing kenging soting Sang Hyang Jagat Girinata. Pekasan mboten wutuh kados dene menungsa wantah. Ayo ora apa-apa kanang ya iki termasuk bintang tamu. Nggih. Terus niki mboten ngangge limbuk. Pokoke bengi iki Pak Ganepa ngersake saka jejer nganti bubar ki role aku. Oh. Ngaten nggih. Ya wis kudu dikarang piye-piye karang dalan kudu manut karo sing nanggap. Nggih. Pokoke wis ketemu nang Cakra Bedhog kae pokoke nganu wae. Mas Bagong pokoke lakone Bagong gugat saka sore tekan esuk Bagong ngerol terus. Anjuk piye kuwi Pak? Wis sakarmu pokoke. Ya siap aku ya. Aku ki aja kok meng Bagong ngerol. Semar bangun SPBU iso.